Gak no, lawangi. Gak, Bro. Aku ngantuk lu. Gak, ben. Oh alah. Wong tuwek bareng nyelin-nyelin ngopo. Tuwek kok ngrepoti. Makasih. Jom. Jom. Tas wong diwe jane. Pemalang ya. Iya enak mulai ngomah ya penak arung ngomah. Nanti yo yame ini om mlene ngomah. Makane. Selana ayo, suban sih ya ini. Sik ngegame lho. Alah karung koyo kene, suban sih ben penak. Karek leren. Yo sen yo. Jamaah loh. Mamuan. Parji rul pak malam tuh nyapol ya mejane. Yo njogo to aku sing njogo ning kene kok. Oh, alah. Ki ku lho jar nyapo? Aku siam. Wih. Iso. Oke, ngotok. Emang ngono lho. Suwing. Lagu siam lho, jek dur-duran ning arep asane. Ngono iso to? Awakmu ae. Iso. Apa lo? Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lat. Kondi wae. Alah kok malang kan. Terus mari salat ngono salat. Lah kowe kok iso mlebu ki sapa sing mbukane lawang iki? Badrun mang opo lho koyo geger irang Badrun. Badrun. Oke, itu Badrun iki. Dri. Badrun putu kene to. Apa kek? Badrun. Badrun. Masaku awake dhewe mang micah loro ning kene. Lah iya to mek wong loro. Kowe mbobol wae yo. Asyuk sebuah dhisik dhewe. Yo nek ngono kek. Arep ngapusi tekan breng dhewe. Kene wis pawakane lele. Rasane enggak awak ceramu. Asu kok kowe. Ben dijajak mek ndak lucu. Aku lalu buat aku. Sukses. Gila kok. Iya, sukses ki. Oh, ngono jarene raja prank. Raja prank jare ra wedi. Lah iya. Kok iso ngono ya Sunat aja jane. ora wedi lho. Apa kek?
Ayo sudah pernah. Aku siapa ini? Lho, lah kowe Badrun. Lah kae sapa? Sumpah kayak aku Badrun. Tenan gak iki Badrun? Tenan. Iya, aku Badrun aku. Lek Badrun tenan tak ambone kelekku betah. Jale sing tak ambone kelekku ya, kok lek kono tenan berarti kowe palsu kowe. Iya, aku wani. Mani kowe. Wani aku. Tenan yo. Wani. Aku yo wani. Aku yo suka bau kelek. Yo lek wani tenan buktene ya iki. Ayo. Kowe asli tenan modu. Asli ya. Iya lho. Asli iki kayane. Lagi-lagi. Sing kae yo sing iki. Oke. Tidak karo bocah iki Ndri. Kae asli kan Ndri. Yo aku setan. Meneng kok. Aku setan, aku setan. Aku setan. Aku suka permen kita. Aku menghiburnya dengan alat tradisionalku yang sangat menarik sekali untuk menghibur kawan-kawanku.